الشيطان الرجيم وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقولوا للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة ب3,000 من الملائكة منزلين بلى إن تشفعوا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم صدق الله العظيم. Alhamdulillah, ayat niki ayat kita ayat khobar nerangake bab dumadine Prabot hubungane karo ayat wingi Gusti Allah kan maringi pepenget kalih wong-wong mukmin wong Islam. Nek wong munafik wong Yahudi Nasrani niku gawe rekodaya monggo nek awake dhewe wae entas biru wadataku layatul hukum kaitu syai'a. Jadi kanjeng Nabi niku nang Madinah niku mungsuhe boten kaya nang Mekah. Nang Mekah mungsuhe niku wong kafir, wong sing ora iman ambek akhirat. Nang Madinah mungsuhe ana sing wong pinter-pinter wis ahli kitab Yahudi Nasrani sing padha munafik etok-etok Islam. Wong munafik iku karakteristike wae nek wong Islam oleh nikmat intan saskum hasanatun tasuhu. Nek wong Islam oleh kebahagiaan, oleh kesuksesan iku mongko nikmat lan keberhasilan wong Islam niku tasuhum nyusahno wong kafir niku. Dadi sing dindo ayat iki wong kafir. Wong kafir wong munafik. Wong ahli kitab pokoke musuh Islam. Utawa wong sing etok-etok Islam niku nek ana dhuwure agamane Islam oleh kesenengan iku tasuhum padha sedih. Muangkal niku wateke wong munafik ya. Niku 300 nyolok rono rene kanggo awake dhewe ku penganan ning awake dhewe. Kira
kira-kira kula jenengan nek tanggane dulure berhasil iku muangka apa melok seneng bae sih nek aku kok dituki muangkel kok meri seneng nek dibagi nek ra dibagi wong ora duduk dhewe kedua ngono. Nek seneng ya berarti ora mempel nasibe wong munafik. Mergo munafik intam saskum hasanatun tasuhu. Anggere to boleh parenake ya panen buat kayak pemerintah udah lepas dia blok tikus dirayo terbengi angger di sini tontonin ngono berarti ya rodok mirip munafik. Sapa rasane dhewe wa indose musibah wateke nek wong Islam sedulure oleh musibah oleh kesusahan oleh sial niku yafrahu biha suweneng syukur apa gerayane atine dhewe kula jenengan. Nek tanggane kedulur blangsak bapak ini bangan tikus iku syukur keplak-keplak ya Allah paring sabar bae sisi ya kok bawane aku tibono iku paling kuat buri apa syukur benjut wis tak ngono anggere ngono berarti ya mirip-mirip munafik mbok sapa dirasakno dhewe iku dan aku barang ya ngono. Nek basis ora maknane nek maca ora krasa ngomongke tasuk bumi maknane piye ra ora saiki tak didono ben rada rumangsa di tutup mek Quran ben ora disinggung mek Quran kok sik terus mau buka Qurane ben awet Qurane awet ae ora apa kalau Quran iki jane akeh wong ora mau tak wae nah sing penting amono diwaca amono jadi jeblak-jeblok tok Jadi nek wong tanggane dulure kancane oleh kebungan kok awake dhewe melok bunga berarti awake dhewe yo imane saya tambah. Nek awake dhewe metu tanggane kancane dulure susah sedih kok awake dhewe melok ngrasakno sedih berarti yo awake dhewe atine imane saya tambah seneng nyawang susah tangga seneng nyawang senenge tangga. Terus akhirnya ini wa in asbiru wa tataku la yadurukum kaiduhum syai'a. Monggo. Ada kayak wajah. Ya kalau main bentelane ya dibuka Pak. Iku sing dhewe iki dibuka sisane aku. Ngono wong ora kenal ketegakno ketemu pirang perkara. Aku kabeh ora rasane ra apa. Nah, dhewe foto wong kemah enggak benar ini variasinan oke kalau variasinan aku wadi ngepeh rangelnya variasinan saya mamit senyang ya terima nah urung bicaranya itu kalau menjadi Pak RT urung bicara tambahannya ini boleh tak bila sendiri kalau menjadi untuk perjalanan lah apapun rekod doyone musuhe lawang munafik Yahudi wingi kok angger wae tasbiru wa taqwa angger diramu kabeh sabar lan takwa sabar iki pokoke ya nampa kabeh pacoban iku ora mentrimo ikhlas ora mentrimo kuat tapi ikhlas lan takwa marang Gusti Allah ora yadurukum kaiduhum syai'a iki jaminan Gusti Allah gak ngaruh apapun rekod doyone wong sing gedeng iku gak ngaruh sekan ing suci apapun anggere awake dhewe sabar lan takwa iki adune kuncine anggere wae tasbiru wa taqu la yadurukum kaiduhum syai'a awake dhewe pamane gutingi aku bapane gede Pak Isis malah aman wong aku
kepepet rawani utang aku oleh geding aku. Jadi nek Imam Syafi'i digedhingi tanggane alhamdulillah, disenangi alhamdulillah. Senenge syukur tanggane dulur akeh, digedhingi ya syukur. Nek geding kan rawani utang. Mosok wong petuk mecucu wae ndak kepepet apa utang rawani. Cara ngono repot kaya apa ngongkon ya rawani lho, geding ya. Kaya dulurku kaya durung sing awang awake dhewe sabar lan takwa. Apapun rekodane wong geding iku gak akan ngaruh bagi kita. Kuncine iki. Lah ora iso tasbih wa taqu yo awake dhewe terpengaruh ambek rekodane mau. Di antaranya yang terjadi neng perang Uhud hubungannya be adat niki ngoten. Lah kenapa neng perang Uhud kok wong Islam ngalami kekalahan? Jadi perang Uhud niku perang sing dumadi neng tahun 3 Hijriah. Jenenge nek perang Uhud iki krungu wong tak takoki tahun piro sak menek iki arane tok. Tahun 3 Hijriah bulan Syawal. Niku perang sing terjadi mergo wong kafir pengen bales kekalahan ning perang Badar. Nah, perang Badar dumadi tahun 2 Hijriah bulan Ramadan. Kalah wong kafir pengen bales nggawa tentara cacahe 3.000 dipimpin Abu Sufyan. Jadi ayatnya cekak tafsirnya tak terang. Gandeng musuh teko nggawa tentara akeh. Kanjeng Nabi niku demokratis ngeneke musyawarah. Ya musyawarah ning para sahabat. Piye perang itu dilayani perang dihadapi perang yang luar kota, yang jobone negara jobone kota apa yang jero kota. Sebagian sahabat sing nom-nom iku kenceng pengen perang yang luar kota. Uhud niku. Lah sing wong sepuh-sepuh pengen perang dalam kota. Nek dalam kota niku musuh kok Mekah niku ora ngapal suasana jerone Madinah. Iso perang gerilya terus wong wedok iso melok bantu kekurangane piye ta piye ngono. Cuman bocah-bocah nom lan sebagian wong munafik sing dipimpin Abdullah bin Ubay iki ngompor-ngompore pengen perang di luar kota, perang yang jodoh. Sing canono maksudnya mergo kepengen oleh kemuliaan kaya kemuliaane Ahlul Badar. Pasukan Badar, perang Badar niku dinas wong sing paling mulya setelah para nabi niku Ahlul Badar. Bocah-bocah nom padha pengen ndelok jihad meneh. Cuman kalau dikompori Abdullah bin Ubay, wah njogo wae perang keluar kota nang jero kotane rusak. Terus Kanjeng Nabi mlebu teng lebete daleme. Mlebu nang jero terus nganggo pakaian perang. Terus nyancang pedange. Berdawuh bahwa halumu ila furuji. Ayo saiki budal perang nang jobone kota. Ngerti nek Kanjeng Nabi pasuryane jane setuju nek perang dalam kota jane, tapi kok karena suarane para sahabat niku luwih kenceng perang nang luar kota. Kanjeng Nabi terus miyos karo pakaian perang lalu nggawa pedang, wis saya budal luar kota. Terus para sahabat matur, "Qalu ya Rasulullah, malana ra'yun ma'aka." Kanjeng Rasul kasih kula boten ngoten jane, sewu panjenengan setuju teng dalam perang dalam kota gitu dalam kota mawon. Kanjeng Nabi nulis dawuh dan para ibu sebelum nonton Arabe lan faqala ma min nabiyyin yalbasu la'matahu
wa yarji'u hatta yakumallahu lahu baina aduwi. Ora patut kanggone nabine Gusti Allah sing wis nganggo pakaian perang wis cacak wis ngancam senjata wis siap berangkat kok cucul meneh kudu budal nanti Gusti Allah netepake apa kang bakal dumati. Ngoten. Singkat cerita terus berangkat nggawa pasukan cacahe 1000 mau nang tengah dalan wong-wong munafik dikompori mek tokoh munafik jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. Jadi zaman Kanjeng Nabi niku ana ibadah Allah. Wong-wong jeneng Abdullah sing tenar-tenar sing kondang. Ana sing kondang pol apike, ana sing kondang keranjingane. Sing kondang apik diang ahli tafsir ahli Quran itu Abdullah bin Mas'ud karo Abdullah bin Abbas. Endi tafsir rujukan Abdullah bin Mas'ud ya Abdullah bin Abbas. Wis gak saksi lagi. Mergo wis disabda Rasulullah wong itu terjemahan Al-Qur'an Ibrul Qur'an. Ana Abdullah bin Umar putrane Sayyidina Umar niku ahli hukum, ahli Quran ya ahli fikih cara iki. Ana Abdullah bocah ahli ibadah, semenane hobi ibadah jenenge Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As iki hobi ibadah. Jadi bar poso saulan ukut niku saking hobine ibadah. Niku cek takok mek Kanjeng Nabi. Poso setahun kok namung saulan Kanjeng Nabi napa mboten enten sing langkung saya meleh ana kowe pengen nggo tak dina Padang Ayyamul Bait tanggal 13 14 15. Nah saulan niku tigang dosa dinten namung 3 dinten Kanjeng Nabi. Enten langkung saya meleh mboten. Dadi wonge hobi ibadah Abdullah bin Amr bin As itu. Kowe cek kepengin ya wis seminggu pindho Senin Kamis. Dicek kurang meneh. Ana sing langkung saya mulai enten Gusti Kanjeng Nabi ana aja Daud wis dina poso dina muka dina poso sedina muka. Ngoten iku cek ngenyang meneh. Nyenyange iki nyenyang pengen nopek nek ora wae dhewe saulane dinyang kok loro barang ngono dinyang aku gak wajib ngono cek kudu tak nyang. Ana wis ra roh nek aku repot ya jangkeme kok saiki ngono. Mulane wis poso ndak wis awal dhewe dandae wong nampak-nampak. Abdullah bin Amr bin As itu dhewe poso Daud sik kurang wis gak enak wis cukup iki paling apik posone Kanjeng Nabi iku poso Daud. Awakmu kuwi iso bosen Abdullah. Gusti Allah sing ra bosen. Ku nek awakmu wis tuwa ora kuat. Ternyata tuwa ya terus sambat. Abdullah bin Amr bin As itu hobi ibadah. Ora Abdullah sing tularan jihad. Sakol-kole jeneng Abdullah bin Ubay bin Salul niku gembonge Yahudi tapi munafik ketok-ketok Islam. Tapi atine goleki rike Islam. Abdullah bin Ubay bin Salul iku ya duwe anak jeneng Abdullah nek Abdullah Junior. Niku Islam tenan. Jadi matur nek Kanjeng Nabi, Bapak kula niku tak patenane mawon Kanjeng Nabi aja kok paten-patenan iki piye. Lah ngoten Bapak kula munafik. Engko nek dipateni wong tiwas kula ora ngono. Najan munafik tapi tata lahir bapakmu kuwi tok Islam nek nanti mbok pateni ku malah kondang umat Muhammad sahabat Muhammad mateni kancane padha Islam. Akhirnya boten paham kan Kanjeng Nabi sak mati-matine tapi matine kafir Kanjeng Nabi boten kersa nyalati oleh sebab kemudian dilarang wala usul ya ala ahadin minhum mata abadan itu. Lah hubungan ayat iki Abdullah bin Ubay bin Salul itu kan tengah perjalanan itu malah merovokator kaya cara wong kene kaya sing pokoke tukang nggani tok ngejok-jokno ben budal. Engko kere-kere nang tengah perjalanan jongkrak-jongkrakno ben benjut
Walah omongane ngene. Alama naqtu anfusana auladana. Paedahe apa awake dhewe perang ngurbano anak-anak dhewe mati padha ora enek gunane jero. Ora sampe perang gatekno iki digoleki apa wae dhewe do perang jero. Cara kene enek gerakan apik koyoke maune jago. Bareng wis dimulai ora usah gagas. Benjuk kuwi gak ana cangkeme Mas Budi cara kene ngono. Ora enak enteke. Terusno ambruk cara anak mirip niku, cara mirip omongan ngoten. Alama nak turu niki ning anu enek. Nang jalane enek kira-kira iki. Alama nak turu anfusana wa auladana. Kanggo apa? Paedahe apa? Mengorbankan awake dhewe kita, mengorbankan diri kita, anak-anak kita, keluarga kita harus mati nganggur menurut Muhammad. Balik-balik ora usah melok perang. Sehingga cerita neng perjalanan urung nganti teko Uhud, wong-wong munafik buat cacahe 300. Maune 1000 kang 300. Jadi wis jaman Kanjeng Nabi lah wong munafik iki wis ana cacahe akeh 30%. Lah saiki mbok kira 30% kok dan malah 50% luwih munafik. Nang jupuk kono. Wis seliran nek munafik nang kene. Tak anggap ngono wae. Tak anggap pati kabeh nek munafik iki. Wis selir sing jupuk kono kan pirang-pirang puluh persen. Ngoten. Jadi Kanjeng Nabi berangkat wong 1000 itu wong sampai tekan nggon wong munafik nek cacahe 300. Mergo apa dikomori karo Abdullah bin Ubay bin Salul. Wah, pokoke dhewe gatekno. Wis mati nganggur, mati kodhok ya bahasa kene ngoten. Singkat cerita kari wong 700. Musuh wong 3000 rencana. Wong 700 bareng teko ning sandinge Gunung Uhud. Uhud niku kok pusat kota Madinah antarane jarake 6 sampai 7 kilo lah. Nah, wis tau ora tapi ora tau ukur pirang kilone ya. Wis tekan Uhud terus Kanjeng Nabi dawuh neng pasukan panah. Cacahe wong 50 dipimpin Abdullah bin Jubair. Kon munggah neng gunung cilik jenenge Jabal Rumah saiki ning ngaran sing tau umroh mesti tau didudono iki nggon pasukan panah gununge cilik dikubengi rantai ngono dikubengi rantai kira-kira ya ora pati gedhe lah ku pasukan panah jaman piye cacahe 50 terus arek 650 sing perang 650 wong musuh 3000 dadi wong siji kira-kira musuh wong 5 sampai 6 wong. Terus Kanjeng Nabi mengatur strategi. Kanjeng Nabi niku disampaikan strategi pasukannya dibagi 5 divisi. Kiwa temen, sayap kiri, sayap kanan, terus ngarep buri, terus divisi, terus tengah dibagi 5. Nah, sing nang tengah. Kanjeng Nabi wanti-wanti neng pasukan panah mau sing cacahe 50. Jadi niku nglindungi saka dhuwur nek wong kafir sing mara niku dikon nyerang kon nglindungi pasukane sing bertempur neng pinggire Gunung Uhud. Jadi Kanjeng Nabi pasukane niku gurine niku Gunung Uhud, mesti pasukane mara saka ngarep. Lah pasukan ngarep dibidik nganggo pasukan panah mau. Kanjeng Nabi wanti-wanti kowe aja nganti ninggalake posisimu nang di dhuwur gunung mau. Nang dhuwur gunung-gununge cilik sing tau umroh mesti munggah nang dhuwure Jabal Rumah. Jenenge rumah niku basa Arab basa Jawane tempat membidik atau melempar. Diwanti-wanti aja nganti ninggalno posisi mriki najan diketok-ketok asarane.
Aku kalah atau menang, aku potong-potong lah kowe aja nganti ninggalno posisi nang dhuwur bukit iki nek urung rampung peperangane ngoten. Nah, singkat cerita dumadi perang. Cek kondusif, cek manut pakeme Kanjeng Nabi. Menang sedina wong Islam menang. Wong Islam menang, wong kafir melayu. Lah wong kafir sing mimpin Abu Sufyan niku dia ora melok nang perang Badar. Kok cetane perang Badar kuwi nek. Pasukan sayap kanan sing mimpin Khalid bin Walid. Sing kafir zaman niku Khalid bin Walid. Sing pasukan sayap sing mimpin Ikrimah bin Abu Jahal. Abu Jahal wis mati ning perang Badar sak durunge. Ikrimah sing kafir niku. Tapi akhirnya semben Islam terus jadi panglima perang Ikrimah. Mulane aja dumek elek wis kudu elek terus boten Ikrimah iku anake Abu Jahal. Akhirnya jadi sahabat terkasih Rasulullah jadi panglima perang ning perang Yamamah. Nah, singkat cerita setelah wong kafir keplayu ning gebrakan pertama, perang pertama niku wong kafir keplayu. Terus ada rebutan anu wong sing neng isor, sing pasukan sing neng isor padha rebutan ghanimah jarahan perang, jarahan perang. Wah ghanimah bahasa Arab iki coba ngroyok mek jarahan perang, rampasan perang. Lah wong sing neng dhuwur gunung mau lali perintah Kanjeng Nabi dikon aja nganti ninggalno posisi kene mau nek urung rampung peperangan. Mobil sebagian terus kalau melayu ngeroyok cukup berjalan mau. Lah panglima sayap kanane wong kafir sing Khalid bin Walid niku wis jan awit bocah niku wis ahli perang, ahli strategi perang. Ngerti bahwa titik kekuatane wong Islam niku nang pasukan panah. Pasukan panah wis melayu arek pira terus oleh memutari gunung nyerang saka mburi lan panahe diudahi di anuse di babase sing pasukan panahe wis kalah. Akhire wong Islam pasukan sing nang isor mau diserang kalah nganti sing korban pasukan muslim niku 70 sing wong kafir sing mati 23. Zaman perang Badar sing wong Islam sing wong kafir matine 70, wong Islam 14. Sampai singkat cerita di antara sing dadi korban perang Uhud niku pamane ndara Nabi Sayyidina Hamzah niku mergo Hindun bojone Abu Sufyan niku geget pol ambek Hamzah. Perkarane apa palike dulure padha mati nalika perang Badar mati palike Hindun dulure lanang dulure misanan niku padha mati. Sing mateni Hamzah nalika perang Badar niku dadi bojone wong Islam sampai julukannya Al Asadullah. Terus nyeroyo niku merintah nang nggone Wahsy niku budak Hindun dijanji kowe nek iso mateni Hamzah sope tak bebasno. Nah, singkat cerita Hamzah pas Sayyidina Hamzah nang anu niku nang perang Uhud, Wahsy niku ora melok perang, nginjin tok. Injen goleki Hamzah. Wahsy niku budak tapi ahli melempar tombak. Pokoknya ngintai posisine Hamzah. Buar konangan didingkek ditelor tombak nguri. Tombak ora tepat-tepat mati, pasti mboten wani. Dadi Hamzah niku Asadullah. Singkat cerita wis iso disedani terus dodone niku dibedah. Dicacah-cacah terus saiki dimutilasi, dijukuk jantunge, dijukuk atine. Mergo Hindun niku cara duwe unek pengen mangan atine ke jantunge Hamzah
sangka mangkele dulure dipateni niku wae. Akhire sangka bangete rupane Kanjeng Nabi. Boleh Kanjeng Nabi roh pamane kekasih di dadare niku terus Kanjeng Nabi janji sok nek kok petok sing mateni iki bakal tak siksa bakal tak loro sing luwih nemen. Lha terus dadi sebab tumurune akhir ayat surat juz 14 An-Nahl wa in aqabatum fa'aqibu bimithli ma uqibatum bi. Nek kowe bales yo sing sepadane kaya oleh nyikara nang kowe aja nemen-nemen ngoten ning ayat surat An-Nahl. Niku salah satu korban. Rasulullah pas perang Uhud niku ngantek tatu napa niku wange niku bame niku dawah bahan setunggal gigi rubaiyah niku gigi sing sebelah niki lho. Sebelah taring. Bam sing paling jaba niku lepas setunggal wajah Rasulullah. Nanti wajahe terluka terus disiarno iblis bisiki nang wong kafir, Muhammad mati. Jadi wong Islam padha shock, padha bingung kabeh berita hoax terus saiki Muhammad mati. Padahal Muhammad yang dikatakan Nabi itu awal Sayyidina Abu Bakar yang posisi berlubang yang jendek ngoten. Yang bangunan jendek disiarno Muhammad mati. Abu Bakar mati ya. Ternyata Abu Bakar dipengisik wis ora usah bakar. Terus umat mati. Lah krungu ngoten niku Sayyidina Umar rawani. Ora betah entuk langsung nongol. Ki lho aku Umar jek sapa sing nataku. Lah ngerti Sayyidina Umar nongol niku terus Sayyidina Abu Sufyan wis aja marji ora rawani mbek Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku pemberani melaku ngetan lewat dalan ngetan ngono nek setan kaya etan iki setane wedi jadi tidak omah. Singkat cerita Rasulullah sesugeng terus dikakai ambek jenenge Thalhah bin Jubair, sahabat Thalhah bin Jubair itu mboten lila nek Rasulullah terluka niku ini dikepi nanti tatu panah saja 17 Thalhah itu berkodo terlega kekasih nanda tatu jadi dilindungi nanti kegere nanti dikepi nanti kantor waktu kena panah saja 17 ngoten niku nek kula sahabat seneng mbek Kanjeng Nabi niku ketika Kanjeng Nabi susah niku ora lapan boten lila nglengakno nyawane kanggo korban kangge perisai Rasulullah. Nah, ora lengkap nek cerita lengkap malah baru. Jadi itu kopi nanti gegere Sayyidina Thalhah itu dirajam panah nek 17 panah lukane kaya polarane yo lan iso perasaan. Mergo ra lilo panahane menimpa Kanjeng Nabi. Terus setelah itu Kanjeng Nabi monggo sampean musyawarah lubang. Falamma ra'al muslimuna farahu wa saru yatuna ilaihi. Bareng pirsa nek Kanjeng Nabi jek urip, mergo malah disiarno mbek wong kafir-kafir. Malah harus mati. Muhammad mati. Jadi wong pasukan muslim wis mucar mati dikubur kabeh. Buare wis diangkat oleh Sayyidina Thalhah karo dilindungi gegere niku. Faham malah Thalhah ana dhewe Wawatkan ala Mustafa dar'ani. Jadi barang wis diangkat Sayyidina Thalhah ning digere wis ana pelindunge wong loro sing nglindungi barang wong muslim ngerti parahu wa saru yauna ilaihi min kulli fajjin. Wa akhire wong muslim barang ngerti Rasulullah ijek sugeng terus padha bersemangat betul melayu nyedak Rasulullah kaya karena kotil waibi anha walatiha kaya dene unta cilik sing kelangan boe terus ngerti boe terus belikas kabeh nyedakne Kanjeng Nabi ngubah Kanjeng Nabi ila ra'athu fa asala
as-sabatu wan nasru. Akhirnya setelah mocar masir mau begitu ngerti Rasulullah dia sugeng langsung semangatnya bangkit lagi terus bisa menang neh. Akhirnya wong anu wong sing kafir terus melayu begitu Rasulullah wis timbul maune kan terperosok ning lubang diangkat ke Sayyidina Tolha meskipun gegere sampai dirajam anak panah itu diriwayatno 17 anak panah ono riwayatno 14 ijek lemparan batu sik macam-macam demi ora ngira nek Rasulullah nandang katu. Bareng Rasulullah timbul fahasolat sabat wan nasru wa kata hazimatu ala kufar. Akhirnya sekarang tetap kafir. Niku peristiwane perang Uhud. Akhirnya setelah perang usai para syuhada Uhud sing cacahe 70 wau dimakamno ning ngisore Gunung Uhud dalam tanah lapang medan perang itu cacahe 70. Dikongkon nilai iki wong kafir, iki wong muslim. Sing wong kafir lek goleki carane piye dibuka aurate. Mergo tengere piye tengere ora sunah wong kafir. Lah buka aurat itu haram jane. Tapi karena untuk mencegah keharaman sing luwih gede pada dasare kuburane wong Islam niku diwara kuburan wong kafir niku ora oleh. Kuburan Islam sing bersertifikat lho iki. Kuburan umum ora wae wong Islam wae desa ya gak desa. Nek kuburan sing bersertifikat makam Islam niku diwari makami wong kafir niku haram. Harame ngungkule, harame nyawang aurate wong. Lah mau carane goleki jenazah wong kafir ta wong mukmin mau dibuka aurate nggo nengeri. Ana tengere nek kafir nek muslim. Jadi sing wong muslim dikumpulno, cacahe 70. Sing wong kafir didhewekno oleh mentem. Tandane nek wong kafir iku ora oleh diwar sampai kuburane wong Islam. Hukumnya piye haram, kanggone hukum Islam lho iki. Jadi ada sebagian tempat ngoten niku ana tulisan makam Islam, ngoten niku bersertifikat. Makam disertifikat oleh makam Islam. Nek makam umum ya oleh ora berhak ora wae wong Islam tok wae, rakyat ya oleh sapa wae. Lah sawise niku Rasulullah saben tahun sapa sayange ning syuhada Uhud saben tahun niku Rasulullah selalu ziarah ning makam syuhada Uhud niku nandakno nek ziarah niku niate apike ya sunah niate njaluk-njaluk ya dadi musyrik ampun iki dimaknani dhisik niku sekilas ceritane perang Uhud nek tak melengkap itu bahwa panjang wa idhu wadauta lan critakno Muhammad mergo wong awake dhewe iki jane nek iki nek wong gerutu iki jadi iso kalah ya awake dhewe di nabi kok kalah lha terus dikon nyritake wae itu bakalan critakno Muhammad nalikane isu-isuan sapa sira. Nalikane berangkat isu-isuan sira min ahlika saka keluarga ira saka Madinah maksude. Tubawu mapanake sapa sira al mukminina ing wong mukmin kabeh maqaida ing panggonane ing pira-pira panggonan posisi strategi perang mau lilitali kanggo peperangan dan tidak terakhir mau Kanjeng Nabi memposisikan beberapa delegasi sing sak divisi pemanah diposisikan ning Jabal Rumah. Terus pasukan sing 650 didum 5 divisi
ada sayap kanan kiri, ono belakang depan, ono bagian sentral tengah. Jawa-Jawa kiblat 4, 5 pancer dibagi 5. Diterangkan ya iki. Maka idang lil kitani kanggo peperangan. Bahwa Gusti Allah samiun zakang midangat alimun tur dakang daneni Gusti Allah kemo pirsa marang apa kang mbok batin utawa mbok omongake apa kondisi bi ahwalikum cara basa tak tafsire Gusti Allah mau pirsa kowe gelem dene nabi kok kalah piye jadi Nabi mati tunggal kok kalah piye ngoten. Terus diterangke terjadi ini ku dina Ahad. Kanjeng Nabi budal sing tak terangne wau nggawa 1000 utawa 1000 kurang 50 lah 150. Nah semua musyrik nggawa 3000 nang jalan terangno wau tak terangno sik jadi kurang luwih ceritane mau. Terus di tengah jalan wong munafik padha provokator ngajak mulai. Dinane ya dina Sabtu. Tanggal 7 Syawal, dina Sabtu tanggal 7 Syawal. Tahun 3 peristiwa niku. Kanjeng Nabi go bola tentarane nang Uhud terus membariskan wasawa suku fahu niki ning jalanan enten wa jelas jaisan minar umati lan memposisikan pasukan panah wa amar alaihim Abdullah bin Jubair pemimpinnya Abdullah bin Jubair mau sak terangno perintah supaya tetap nang gunung ifdahu anna bin nabli layak tuna miwaroina aku lindungi saka musuh-musuhmu mergo musuh ora ngira teko saka buri mergo buriku iku gunung terus singkat cerita kowe aja ninggalake kuwi wal rahu hulibna au musirna kanjeng Nabi dawuh ngoten kowe aja nganti medhun saka kono padha wae pasukanku iku mengko kalah utawa menang lafaz liya bahkan nanti ketok-ketok lah kowe aja medhun nang langsung peperangan ilhamat nalikane nyejo utawa karep sapa to ibatani pantang loro golongan loro mingkung saka sira kabeh dadi ana pasukan rong aku sing meh terpengaruh ambek provokasine Abdullah bin Ubay bin Salul niku saka suku Bani Salamah lan Bani Harisah meh terpengaruh dadi ragu lah piye bolone sithik patek nang tengah dalan diprovokatori Abdullah bin Ubay wong 300 padha mulih waduh piye iki kok nek akhire banjur di tetep mbek Gusti Allah antar salah ento ngedoi saka taifatan utawa mundur saka peperangan. Jadi wong rong golongan wis sempat grogi, sempat bimbang, sempat kacau mergo saka provokasine Abdullah bin Ubay mau. Banjur ditetepake Gusti Allah wa Gusti Allah iku waliyuhuma zat kang nguwasani taifatan utawa boloni taifatan kaya kena. Wala lan ing atas Gusti Allah kaya tawakal mongko becik pasrah sapa al mukminuna wong mukmin kabeh. Jadi wong rong golongan sayap kiri sayap kanane pasukan mau meh guncang meh terpengaruh provokasine tapi terus eling pangeran wala waliyuma terus ditetepake mbek Gusti Allah atine balik teguh meneh akhirnya mboten sida ragu mantep meneh singkat cerita setelah mantep setelah berperang akhirnya najan sempat kalah menang kalah pada akhirnya menang aneh
Mergo setelah kafir ngerti nek Rasulullah ora sedo. Wa bakat al-hazimatu 'alal kufar. Kekalahan tetap berada di tangan wong kafir. Wong kafir yo Rasulullah tampak kembali para sahabat Sayyidina Ali, Sayyidina Umar wis teguh nek ditantang jalan orang nek mlayu nek ora wani. Akhire sing pada posisi menang tetep wong mukmin kafir sing mlayu saka Madinah. Bar niku sebagian sahabat rodok berenang-berenang lha iya piye iso nate awake dhewe kalah di Nabi lho ora kalah ya menang kok era iki critane perang Badar biyen perang Badar pasukan mundur sithik iso menang ya sak banjure niki nerangke perang Badar ya perang Badar tak bisa ono istilahne perang Badar niku dumadi neng bulan Ramadan tahun 2 Hijriah. Lah ayat niki kon nggo ngelingno ning wong mukmin nang ben ora apa jenenge sahabat-sahabat. Perang Badar niku sebabe maune asline kabeh perang. Wong-wong mukmin, wong Islam, terutama wong muhajirin, wong saka Mekah niku kan lunga saka Mekah pindah tempat migrasi ning Madinah. Niku ninggal kabeh bondo. Dulur bondo saene ditinggal kabeh ora nggawa apa blas awak-awak tok. Demi sayange mbek Kanjeng Nabi. Jadi demi sayange mbek agama Islam, demi sayange mbek Kanjeng Nabi kabeh bondone ditinggal kabeh. Ya ora kabeh sugih tapi sing sugih blegetho Sayyidina Utsman niku saudagar nalika jene Mekah. Abdurrahman bin Auf itu wong kaya raya. Sayyidina Umar itu yo kaya raya. Jadi lunga ning Madinah iku ninggalno kabeh bondone, dulure kabeh ditinggal demi ngaturaken Kanjeng Nabi, demi memperjuangkan Islam. Lah, krungu ana kafilah iku rombongan unta-untan basa Arabe ba'ir. Unta nek nggo dagangan iku jenenge ba'ir. Wong Mekah iku saben kesempatan wayahe kirim dagangan, kirim nang negara Syam. Syam niku saiki meliputi Suriah, Yordania, terus Irak, terus Palestina, terus Lebanon niku Syam. Rombongan go barang dagangan saka Mekah. Wong Islam Madinah krungu terus sampai dicegat dibegal. Mergo sejatine iku hukume bondone awake dhewe sing dikuasai wong kafir dicegat. Sing mimpin kafilah niku Abu Sufyan. Abu Sufyan mimpin kafilah rombongan pedagang ning Syam. Pas sampai balik ape dibegal, ape rampas bondone. Lah krungu Kanjeng Nabi utus mata-mata ning Badar. Badar niku nama sumur asline. Niku tempat antara Mekah Madinah, pertengahan antara Mekah Madinah ngutus mata-mata untuk mengawasi Abu Sufyan wis balik tak durung rombongane. Tapi Abu Sufyan ngerti nek diawasi, wah awake dhewe berarti ape dicegat iki kok. Saiki ngongkon utusan loro ning Mekah. Ngongkon ngabari wong Quraisy kabeh nek awake dhewe rombongan pedagang ape dibegal Muhammad sabalane. Nah, sehingga cerita wong kafir Mekah, tokoh-tokohe dipimpin Amr bin Hisam. Iku jenenge asline jeneng celukna Abu Jahal. Jawane wonge gede dhuwur Abu Jahal niku wajahe berangasan. Ngumpulno para tokoh-tokoh Quraisy. Enek jenenge wong Quraisy. Nah, Umayyah bin Khalaf niku bose Bilal mau ndorone Bilal. Ndorone Bilal niku nalika ning Mekah nek nyiksa Bilal ra elok. Mulane pas Kanjeng Nabi sadurunge hijrah
Kanjeng Nabi ngendikan nang suwijine wong kandhani Umayyah sok ben bakal dipateni ngene. Wedhek Umayyah. Terus takok sing ndane mau nek mateni nang ndi nang Mekah kene. Lah nang jabone Mekah. Lane begitu dijak perang nang perang Badar iku kanjeng Muhammad Umayyah bin Khalaf iku eling nang zaman iku wedi. Mergo nek nang jabone Mekah kok mati ya. Tapi karena digojloki ambek Abu Jahal bin Hisab. Ini pengecut ya Umayyah ini wong lanang. Tiba pengecut kowe dalam pedaan rokan wong wedok pengecut jubana niku basa aku jarane pengecut. Aku lanang, aku jantan satria sejati, aku ora pengecut ora wong jelek. Ayo dah aku wong wedi akhire nelok berangkat di atas berangkat tokoh-tokohe wong kafir ana Umayyah bin Khalaf, Walid bin Mughirah, Al-As bin Wa'il niku gembong-gembonge wong kafir Quraisy Mekah. Singkat cerita mergo oleh kabar nek dagangan-dagangane ape dirampas. Abu Sufyan terus kirim utusan ning Mekah wae. Setelah sampai Mekah kono menyiapkan pasukan cacahe 1000 jarane kira-kira 300. Lah wong Islam lek ape nigat mau jane ape persiapane ora ape kanggo perang. Terima nggawa wong 300 enek senrang 313 niku termasuk wong sing ngintai mata-mata. Termasuk Sayyidina Utsman ora melok perang lan niku dianggap ahlul badar. Mergo Sayyidina Utsman saat niku nunggoni garwane Sayyidina Ummu Kulsum sing gerah. Terus singkat cerita pasukane wong kafir 1000 mau teko Badar. Pasukane Rasulullah ming 300 jarane mek loro pedange bab riwayat muk 3 sebagian riwayat pedange ana 6 liyane kudu nyekeli waktu nganggo waktu cara akal mesti kalah cara akal tapi Kanjeng Nabi wong nabi pangeran wis janji terus ndonga ya Allah nek jenengan rusakna wong mukmin dina iki mengko Allahumma in syi'ta lam tu'bad jenengan rusak pengen ra disembah mpun karo jenengan ra disembah mboten napa-napa. Terus sing wong kafir niku mandang wong mukmin niku ketok sithik. Dadi niku disebut nang ayat surat Al-Anfal wa id yurikumuhum idil taqaitum qala wa yuqalilukum fima wa yurikumuhum idil taqaitum ini kulo mati gampang kasih wa yurikumuhum idil taqaitum qala wa yuqalilukum fi a'yunihim. Jadi wong kafir nyarang pasukan wong mukmin yo ketok sithik. Wa id yurikumuhum idil taqaitum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim. Wong mukmin nyawang wong kafir iku yo ketok saithik, dadi padha kendele padha wanine dipanekno. Singkat cerita terus perang carane dia perang ke depan ngono sing ditantang komandane komandane sing maju pemimpinnya Ansor mungkin Ansor wong Madinah asli aku ora pengen kowe aku pengen wong mulya-mulya Bani Hasyim kon maju wong Mekah wong sing hijrah rene dadi sing maju pertama Utbah mbek Abu Jahal sing niku ambek Umayyah bin Khalaf. Semaju sing wong Islam, wong Ansor itu penduduk Madinah asli. Aku pengen sing sejajar wong angko sing mulya saka sukuku. Akhirnya terus Kanjeng Nabi utusan sing maju pertama wong Sayyidina Hamzah, sampai Sayyidina Ali, sampai Ubaidah. Singkat cerita 3 bojo niku menang kabeh. Ubaidah terluka. Sayyidina Ali menang.
Terus pasukane wong kafir sing dipimpin Abu Jahal jenenge Abdullah bin Hisam, Amr bin Hisam mau biyen lah nyai Abdullah bin Mas'ud iki sakatoke nalika ning Mekah ketok wong sing wani maca Quran nang ngarep Ka'bah langsung nalika isih umume dakwah kelawan samar kelawan sembunyi-sembunyi Abdullah bin Mas'ud maca surat Tuhan itu sampai surat Al-Qiyamah suapeti ya Abu Jahal nek ya ruwai ya ruwana bukan wedhus wong engkeh nek ra'il gonang niku jek rondok mulya sithik ruwai ya gonang niku penggembala yang hina-hina lah nalika perang Badar Abu Jahal niku gua di dhuwur sing mateni pertama sing melukai iki ya Canom jenenge Khilafiyah terus teman akhirnya wis terluka tang-tang niku wis dadi Abdullah bin Mas'ud dadan wong cilik Abdullah bin Mas'ud iku tak terangno hadis wae cilik dadi pedang niku plesrek nggo pedang kok wong cilik jendek akhirnya wis ora iso apa-apa lah nek jadi ya ruwayi iya lonam terus dibuat tadi bergulune jadi tandane wong sombong matine ino ambek barang sepele kaya Abu Jahal matine cuma ambek bocah oke adek oke kecil cilik ambek masuk itu bergulune kaya Namrud yen ambek sombong matine ino sing sedo sing wong Islam cacahe 14 sing wong kafir korbane ana 70 sing ditaran ana 70 diterangno teng ayat iki di mana isi wala qad nasarakum wa bi badrin wala qad nasara lan teman-teman wis mitulungi kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bi badrin ing dalem perang Badar niku panggonan antara Mekah lan Madinah pertengahan. Ya ini Badar kuwi nek sumur ceritane. Sumur itu sing gali sing duduk wong jenenge Badar. Mulane terus dijenengno Badar nganti saiki. Wa antum alaihi utawi sira kabeh iku adilatut titik cacahe. Cacahe kur 313. Iku total nek sing pengintaine. Ya setitik jarane loro. Ya setitik senjatane iku apa jenenge? Pedange iki mung 3. Nah, model piye? Enek bayar sing ora pedange 6. Tapi kok iso menang mergo dibantu Gusti Allah mbek malaikat-malaikat sing macake kaya wong, macake kaya wong anggo serban putih, kuning, ana pasaran. Jadi serban itu sandangane wong Islam. Sandangane wong Islam ora serban itu sandangane Abu Jahal serban enggak. Jenenge ora serban nek Abu Jahal. Ikel nek bener iku. Ya kate wong Abu Jahal serban ora serban iku. Ikel dinggo ninde gutrak jenenge gutrak kuat tumpuan ikel iku. Aku monggo dia sira kabeh Allah Gusti Allah la'allakum wa sira kabeh iku taskuruna padha syukur kabeh kene eling nalika perang Badar jumlahmu ora mung sithik to mongko sira wis sithik kathek poso iku lan Ramadan jarane loro cacahe salah sunyatin baca ta'asrah niku sebagian rialan terang cacahe ana 313. Jadi 313 niku angka sakti. Cacahe tentara Jalut, sing perang Jalut ambek Nabi Daud iku ya 313. Cacahe nabi lan rasul iku ya 313. Cacahe tentara Badar niku ya 313. Itaku nalikane ngucap sapa sira Muhammad
lil mukminina mare wong kang mukmin kabeh alaiyak fiya apa ora nyukupi kumeng sira kabeh ayu ngita yen nulungi kum sing sira kabeh sapa hukum pangeran sira kabeh bisalah sati alafin kelawan 3.000 mana nih wong tuwa dia kelawan 3 piro-piro ewu kesuwen paham kelawan 3.000 minal malaikat dibayani saking malaikat muzalina halih turuna kabeh Nabi dawuh nek wong mukmin kowe tenang wae yang peperangan Badar iki Gusti Allah wis janji kemenangan bakal bantu malaikat sing tumurun cacahe ana 3.000 malaikat. Umpamane takok lha kok usah 3.000 malaikat akeh-akeh men. Kok gak Jibril siji ae pites-tes ini beres. Nek ngoten dadine fungsine pasukan niku ora ketok. Dadi diwujudno manungsa. Mergo ning alam nyata, syariate nyata, tatalane nyata. Nah terus iki turun malaikat Jibril jen kaya kaum Ad kaya kaum Samud. Jadi kaya ora duwe perjuangan kok umate. Nah tes bisa dadi. Iki malaikat diserupakno wujud kaya pasukan. Nek surat Anfal mungkin wis jelas mulai penjelasannya. Kanjeng Nabi dijanji ikhtabwa ifatani annaha lakum salah suwijine golongan itu mesti tumipun awake dhewe kalah. Bala ya cukup intasbiru lan sabar sapa sira kabeh wa tattaqu lan takwa sapa sira kabeh. Jadi kuncinya sabar lan takwa meneh dalam menghadapi setiap cobaan mau kaya sing iki. Wayatu lan teka kumeng sira kabeh min faurihim saka wektu saknalikane mukminin. Hadza utawi iki iku yumtir nambahi utawa nikelake nambahi kumeng sira kabeh sapa hukum pangeran sira kabeh bi khamsati alafin kelawan 5 pira ewu kelawan 5.000 minal malaikati saking pira-pira malaikat musawwimina kalih den ngerteni kabeh kalih den turut musawwimina kalih den ngerteni kabeh enek sing musawwamin enek sing musawwimin. Neng Jalalain ditulis musawwami niku aja dipusat mergo niku sabah. Jadi nalika perang Badar ditambahi meneh nganti cacahe 5.000 malaikat. Sing iku bisa disarang wong kafir kaya pasukan berkuda ana sing nggo pedang nganggo sorban pakaiane wong Islam. Akhirnya wong kafir terus tercerai kalah melayu oleh ghanimah jaran akeh wong mukmin jaman iku. Hal la yumtikum rabbukum bi khamsati alafin minal malaikati musawwimin. Wa ma ja'ala muradati hu ing bantuan mau imdad saka Allah Gusti Allah illa busra kejaba bebunga lakum maring sira kabeh. Bebunga supaya menangake wong Islam nalika perang Badar. Mergo niku perang paling menentukan. Sekali itu kalah ya entek wong Islam. Perang pertama sing terjadi jadi perang tenan niku nalika perang Badar niku. Badar niku sukses menang, ya menang jaya saat selawase, nek kalah ya wis hancur selawase wong mukmin. Kuncine iso sukses iso menang mau mergo intasbiru wa tattaqu wong Islam sabar, kompak dan patuh mbek Kanjeng Nabi, ora ana sing melanggar wewahe dan undang-undang Kanjeng Nabi. Dalam perang Badar niku sing Kanjeng Nabi nalika bengi malam mabur perang niku riyadhah salat terus
dilalah malamnya itu udan deres. Jadi udan deres akhirnya beleduke niku hilang keudanan. Terus tanahnya niku dipanci jadi padat ora bleset-bleset. Illa busolakum walita boma inalan supaya anteng apa ulubukum hati-hati kabeh hati wong mukmin kabeh supaya anteng apa ulubukum hati kabeh bi sebab kemenangan bantuan wa man nasrulan ora ana kae kemenangan iku minindillah kejaba-jaba ngersane Gusti Allah Al-Azizi dan yaitu datang Al-Azizi datang agung ana sing maknane datang menang itu ora sing ngalahake tapi Azizi Gusti Allah Al-Hakimi tur kang wicaksana menang Gusti Allah itu ora terus menangnya wicaksana nek menungso iku ora terus menang sithik tukul keblintine tukul pemakine nek Gusti Allah boten Al-Aziz Al-Hakim menang tur wicaksana ora dak sia ora nganimaya marang kawulane untuk diberi mugi manfaat kita kasih Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا لطيف يا خبير يا سميع عليم يا مؤمن يا مهيمن يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا واحد يا قهار يا لطيف يا كريم يا عليم يا حليم يا رحيم يا ودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هذا حالنا معك يا الله أشهد أن لا إله إلا أنت يا الله اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا في مكاننا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا عيوبا إلا سترته ولا حاجة هي لك رضا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته اللهم اجعل هذا البناء بناء مباركا نافعا مرضية ظاهرا بدرا الدنيا وأخرى اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا واجعل مجلسا وسيلة لنيل مغفرتك وبركتك يا الله يا رب العالمين اللهم ارحم عبادك الضعفاء في هذه القرية واجمع كلماتهم الحق يا رب العالمين اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم أهلنا وسلم قريتنا يا رب العالمين اللهم اجعلنا وأولادنا تلاميذنا تلاميذتنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل التقوى والقرآن والاتقاء والسلام ولا تجعلنا من أهل الشر والضر والظلم والفتن يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.